ada Bang Setio New PHI musik kekinian untuk Anda. Senajan apa tak sangga kowe ngibaske tresnaku gandeng karo wong liya tak akoni aku iki wong lanang tanpa bondo senajan babakan ganteng aku koyo Arjuna apa penak eta santet nanging hukume dosa apa penak tak baca nanging wedi penjara nanging yen tanjarke wae saya remo ning dodo bunuh diri nganggo tali mengko kek krasa lara apa penak edan wae udo ngilingi desa UPHI. Selamat malam buat para tamu modern buat semuanya. Apa ora eling mangan bareng sego kucing apa kowe lali ngentot bareng sepeda jengki apa ora kelingan tau tangke karo sepan wujud tresno wujud sayangku mbok tinggal gelanggang wis tak trimo lakon iki sajan abot tak sangga kowe ngibaske tresnaku gandeng karo wong liya tak akoni aku iki wong lanang tanpa bondo senajan babakan ganteng aku koyo Arjuna apa penak edan wae udo ngilingi desa Dulur-dulur kuku semuanya selamat datang. kita goyang tipis-tipis dulu New PHI musik kekinian apa ora eling mangan bareng sego kucing apa kowe lali genjot bareng sepeda jengki apa ora kelingan tau tangke karo sepan wujud tresno wujud sayangku mbok tinggal gelanggang wis tak trimo lakon iki senajan apa tak sangga kowe ngibaske tresnaku gandeng karo wong liya tak akoni aku iki wong lanang tanpa bondo senajan babakan ganteng aku koyo Arjuna apa penak eta santet nanging hukume
Tut lanangnya